Nonton kagem nasional fried chicken. Fried chicken. Oh. Bola isih kaya ngopo. Mung nyatane kelakon seprene. Sehat selalu. Mung nyatane kalakon seprene angger gendro pungkasane kalah bangun tresno penak yoni.
jenengan mawon sing mudeng nyo. Iki garamane cah-cah enom, jenengan iki rombongane biasa Sing dikersake nasional iki sing ngemes lho, sing halus lho. nasional, Mas. Wonten tayub. Enten Angger senembang kok tek des tek des tek des tek des des. Po tukang sone sing brengsek iki. Kuwi ben jenengan ki olahraga ngeten-ngeten ngono lho, Mas. Coba keluargane piye? Heh? Keluargane piye? Nek mau. Ngapunten ya Pak nggih. Cacah ngeten iki lho, Pak. Jaluke piye? Sing halus. Rina wengi dadi ati wong
Suwuk Indropak. Ayo Pak, kene joget lho Pak. Kok santai sinarengan kadang-kadang campur sari jelas nada. Monggo Pak. Bapak aja tayo monggo Pak. Ayo Pak, iso iso. Timun sigarane MC-ne jaluk wedang jeruk. Ayo Mas, miring. Ayo Mas, kicing miring. Yetan beling ulun, apa setiane kelakon. Ayo Mas, kicing miring. Ayo Mas, kicing miring. Tuku seblak ning Madiun, rasa penak nyegang medhun. Mas, kicing miring. Ayo Mas, kicing miring. Larati Ala ayo dik, kicing miring. Ala ayo dik, kicing miring. Kayu jati ditumpuk-tumpuk, MC-ne jaluk wedang jeruk. Ayo dik, kicing miring. Ayo dik, kicing miring. Pilih roti apa salak, bayaran MC saiki mudah. Mas, kicing miring. Ayo Mas, kicing miring. Lajeng perakake bedute, rasa penak wegan dudute. Mas, kicing miring. Ayo Mas, kicing miring. Siyo sak botole, bokel turu ketok kondalan. Ayo dik, kicing miring. Ayo dik, kicing miring. Amben kayu go meme gaplek, yati ayu anu nemplek. Sikile iki lho.